Duwe bojo kaya kowe ngono ki mesti uripku ayem yu. Itil, ngerti itil ra? Ngerti itil kamu Mas? Ngerti gak sih kamu, ha? Lek ra kok oke sabarmu ngalahmu ngono wis ndak kira dadi, Mas. Rabi wong stres kaya yukat ngene iki. Kowe kudune kuat. Kuat sabarmu. Ora kok yukat jengit-jengit malah kok sengiti sak menika. Ya lek nyawang aku ning TikTok kan sak menika hiburan, ketoke di bojo yugat ki ayem tentrem bendina diicrik teke itil ngono. Ngono kan pikiranmu ya to. Iya, ngerap yugat kudu kuat sabarmu, Mas. Soalnya yugat ki wis stres. Lah wis ngengkel kok engkeli, ra kira Mas dadi sak menika ngerti ra kowe iki tak klamut velihmu ngono. Enak deh, enak Mas. Ini utek wong lanang wis kuwi enak deh, enak Mas. Sak menika Mas.